Wis panas langsung aja dicemplungno. Ojo pernah ngremehno awakmu dhewe. Nek awakmu gak bahagia dengan kehidupanem, perbaikilah sing kleru dan teruslah melangkah. Gak usah benci mereka yang mengatakan hal elek kanggo menjatuhkanmu. Mergo merekalah sing gawe awakmu makin kuat saben dinone. Cintai apa wae sing ana ning donya iki dengan sewajarnya. Mergo gak ana sing abadi ning donya iki. Belajarlah memahami bahwa gak kabeh keinginan iso kelaksanan. Selalu lakukan kebaikan nganggo cara terbaik, mergo dengan itulah kedamaian iso. Keraguan iku ora lawan teko keyakinan. Namun keraguan adalah bagian teko keyakinan iku sendiri. Ikhlas nampa kesalahan, terus belajar teko setiap kesalahan iku. Mergo iku sing iso ndadekno awakmu kuat dalam menjalani kehidupan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik kabar sampean, moga-moga dina iki kabar sampean apik sehat. Tapi nek ora sehat, moga-moga sampean nang waras terus nang lunas. Boleh masih nek musim pancaroba ngene iki biasane hawane adem terus akeh wong sing pilek. Jadi, ayo masak sing pedes-pedes sing enak. Terus contoh masakane apa bolo? Ayo tak dudono bahan-bahan karo bumbune. Bahane sing pertama bolo iki lho, iwak asin toh iwak pedo. Terus iki ono pete, terus lombok rawit iki abang karo ijo, terus ono brambang, bawang, terus iki mang tomat mang oleh ramban karo godhong lumbu. Wis iku tok bolo. Jadi langsung ae bolo, ayo dieksekusi. Pertama bolo, langsung dirajang brambange. Dirajang koyo ngene bolo. Gak usah cilik-cilik lembut, tapi dirajang agal-agal. Nah, agal-agal kayak ngene bolo yo. Langsung bawangi. Bawangi iki padha ae bolo yo agal-agal serasa lembut-lembut. Lah iki wis bar, lomboke gen utuh, petene gen utuh. Langsung aja pertama ayo digoreng iwake. Langsung bolo genine dikakno. Dikei minyak secukupnya. Bikin panas bolo. Lagi bolo minyaknya wis panas langsung aja dicemplungno.
Ojo lali bolo diwalik ya. Kenapa diwalik? Ben gak gosong. Iki wae wis mateng bolo, langsung ae dintas. Terus jelantai iki mah digen dinggo goreng bumbune iki mau. Bawang karo brambange. Terus diudek-udek terus sampai ambune wangi bolo ya. Nek wis wangi, langsung ae pete karo lomboke dipelungno bareng. Terus diudek-udek sampai mateng. Ojo lali bolo, tomate ya langsung wae dicemplungno. Nek bumbune wis alum kabeh, langsung wae godhonge lumbu iki mang diplungno misan, terus diudek-udek sampai alum, terus bumbune ya rata merasuke. Nek wis alum kaya ngene bolo, langsung ae diplungno micine. Iki gak usah nganggo uyah bolo ya. Soale wis asin, nganggo iwak asine mang. Nek kabeh wis tercampur terus ya wis masuk. Terus sing terakhir boro, aja lali iwak asine langsung diplungno. Aja lali bolo, diudek-udek, digubel-gubelno, gen tambah nyampur, gen tambah merasuk rasa asine. Wis mateng bolo, langsung wae ayo dienggo mangan nganggo sego jagung, gen tambah enak. Iki lho bolo, sego jagunge wis siap. Langsung ayo mek iwake. Langsung wae nganggo tangan bolo, tapi puanas iki bolo ya, puanas. Jadi ayo mek sendok, terus ayo mek nganggo sendok wae. Aja lali mek lomboke, mek petene, terus godhonge lumbu iki mang. Aja lali mek sing wakeh bolo ya. Kayak biasane bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Enak ya. Lomboke bolo. Bener-bener enak bolo. Bolo udang talas. Enak.
Do masih godhong lumbu, godhong talas di ngono kok jeblongno biasa kok ora gatel. Ora gatel nek pas sampean ngeblongno iki panas minyake ya. Dadi nek panas minyake iku gak gatel. Enak tenan iki, Mang. Iwake asine kerasa. Lomboke mongal tenanan. Petene gua biasa. Bukan matur nuwun sampeyan nonton video yang menawa sama akhir tetap aja lali like, comment, share, subscribe kenapa? Gen video ini masih channel lebih berkembang. Tetap sehat, tetap semangat, tetap ning masih channel. Masih channel Gobios.